edan apa? Ayo kowe. Kan model piye kowe? Wah. Bathara Guru nggawa ces Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Kowe nggo linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Bathara Guru nggawa ces Trisula. Ada ta? Awes ora bakal luwih saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa ces Trisula. Tandang ngono dhewe. Ya Maria. Wah. Nesu. Si Maria. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kaya Simbrana ora. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Lek lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa ces Trisula. Ha, Pak. Penyakit gugu arepe dhewe. Wis wae. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora kowe? Beda to karo kowe. Asem iki. Iki sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo mundur. Heeh. Men gek teman. Ayo. Men gek Semar Mudar. Oh. Yen putra lamun gawekasan ya kawi sanggeni maya Wisnu Pratinta. Sanggeni maya Wisnu Pratinta. Lah tenan. Pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Lho ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000. Sedina paling ora 15. Nek nganti aku ora tak waneni, Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isen aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tok nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tatane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu? Ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nahi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis. Nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa.
Ditrenggalani gong. Kuwi karepku seneng anggere seneng melu anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe nggawa kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae gong ora. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae? Rasa do mundur. Atereng. Ha iya. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis ceng kleper kalau. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Ayo engko tekan kene dintani kene wae le. Heeh. Adepane rek. Wah. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelari rawang sapa iki to? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok terus. Ha iya. Sapa asmane? Takon ngaran ulun. Bagong Waspadakno, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasino Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Kowe disediakan malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ora rasa wedi. Ki ana Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti adhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak basa ki cara ngendi? Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya, Truk, aku tak rasa melu e. Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nganggo tata krama to, Rek. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cakok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah, kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Perkara pelem kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas? Ngetok jenggotmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi ombong ae ta, Jama. Aduh, kowe tekan kene arep ngemaksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem pertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mengigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong.
Kowe nek nyeluk aku kudune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu mlocot ora. Hah? Oh iki anake lek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-hati lho, Tru. Ya. Woyo. Motare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Ha, baru. Cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh, maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Semak diwane ampuh. Heeh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Iki tak gunyer mari kok. Iya. Rasa semelang. Aku anggere muni menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Truk. Oh. Wis kulino aku. Apa? Heeh. Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ha iya. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Heeh. Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Untuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha? Heeh. Do goblok.
do gelem nganggo Haji Lembu Sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning Kurang Sekilan ta, Tru? Heeh. Bojoku muring-muring. Kayane kena ning Kurang Sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya Haji Lembu Sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok crita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo Haji Lembu Sekilan, kuwi disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah, aja nggon dada. Ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sik. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Padahal. Entekno tenagamu iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Dong, ingat, oke. Modar. Wah, sukses. Wah, modar. Ayo. Mati aku lho. Kakang Bathara Indra kena ngapa? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti arep ora minggat sing arep aku. Kelakon lho sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brahma ora gladran aja tunggang apa. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brahma, Bathara Brahma. Dewane geni? Heeh. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget ngoyak aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi ridane Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus? Terus sampike pikir aku bingung Gong nek ana wayangan kok ronggon tanding-tanding. Isruh-isruhi pikiran. Pokene bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terus karang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke.
mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes bes bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Oh iya ya iwake do mati kuwi. Waduh, senane sing duwe terus wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah sing penting kowe slamet. Sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo, genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Modal ora. Padake aku cah cerdas e. Heeh. Mun nganti Bathara Brama liwat kono, apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlumpat rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Wo. Kene wedi. Kulo ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brama arep tok kapake. Apake ya terus kowe kalah. Ampuh. Ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jelek. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem malu tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brama. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Wah, lah mati dene. Cenanangan. Apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki mana? Kene tak ratake kene. Ayo tono ndasmu ae. Ango Suramarta, saya merata. Wedan apa? Ayo kowe. Kan model piye kowe? Wah. Mungsu dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo wenen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene arep jabut nyawaku. Nek kowe nopange ndawat jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Wah! Maning jajalanan Ponokawan murang toto wani gawe gir putraning Sun para Jawata. Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu, ora menehake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru. Apa ingkang katon Cestri Sula kelakon ngobar dusun pring apus dina iki. Sabar Gonggong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gonggong sabar, colke. Cok iki gremet colke ora kowe, ha? Manungsa ra tenan kowe. Nek aku antem ngono ora apa-apa.
Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa kok. Nek sadurunge wis nutuki aku wis tak kandhani ya wer. Ngapae? Kowe ngerti ora sing digawa? Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu kowe. Kowe tak omongi ya kok kae Cis Trisula. Ngene es, Cis. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tak ndani Cis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok dhelek. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kaisane mung ngomong nek kon temandang. Gusti iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Heeh. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Lho. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es. Bathara Guru gawa si Cis karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Engko linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Kok sik dirungokke sik ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwah saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembahaning para titah. Nek nganti guru nggawa Cis Trisula, tandang ngono dhewe. Ya Mir ya. Mbah. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Oh ya sing brana ora. Woi. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Lek lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cis Trisula. Pak. Penyakit nggugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo Cis Trisula iki. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora?
Beda to karo kowe. Asemi. Ngisen-ngisen aku pas senengane ngono kuwi. Ngisen-ngisen piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasano. Sane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir. Cestri Sura ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo mundur. Heeh. Men gek temancep. Ha iya. Men gek Semar Mudar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe anak guru gareng entuk lemah. Oh. Sahidan ora. Ha ta? Hoto-hoto. Mundurin. Tro. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males ndek dadi anake Semari wis males. Cetil, pretung. Wis ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubyar kono, Pak. Boyo. Wah, ta Tru, sembrono ta? Waduh. Aja to kok ngene. Kok sak penake dhewe. Tekan kene kaya ngopo? Nyangking Cestri Sular nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni? Karo wong kok ngene kok tok ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedadoyan wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ora digodhani ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darane gondheli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro. Gareng karo aku dadi ijole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mbangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sungan. Aku sing nglakokke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawan ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula nabi adi kula sing tak tresnani. Gong
sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Do hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis gong ayah meninggal ngono. Terus gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis men kana ora apa-apa. Ngunggung kanduhan remang lerleno tanpa kanen yen tan tuloso mangku sang dia utama Nalendra muda wewuse Gak sawetara wektu Kang Togog wis lenggah neng pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus li arep mangkat yah apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngopo Kang Togog? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng wae ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalendra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe. Sowan marang Nalendra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. Bingung perkara apa? Kowe ngerti? Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa dol omah kae. Arep ngapa? Golek kelabang, Pak? Ora perkara ngono. Sing jeneng wong Jawa ki rak senengane ya nenepi, tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wong iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk. Nabuh kowe makler kok kowe iki. Ha iya. Ha iya. Kowe kok ora seragam ngapa? Kancane nggo beskap kok kowe jaketan. Tok anggap latihan apa iki? Lah ya njuk ngapura ora. Mulane iso diseritekke ora. Aku ki dadi pengarep ki wis empuk lho. Ya wis ora apa-apa, wis kebacut kok. Potong. Ya wis. Ora masalah ora. Nek ora dikeki pengajaran ngono ndak sampe naik dhewe. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tak ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam.
Cahidan ora anggere ngimpi ngomong iki gathuke kaya ngono, gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus ra ya iso dienggo apa ta, Kang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu puspa tajem utawa kadara dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adikku Semar ya si Ismaya monggo ora udan ora ana mendung dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti tak sawang adikku Semar ponakku Gareng Petro ki padha kendang kapracondang kuntal kegawa banyu. Ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karang kae cah aneh. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora. Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kuntal kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki gong. Bapakmu le, kakangmu le ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke Gong, bapakmu karo kakangmu keli kena banyu, nangis ning pepangkonku. Oke, tratapan Dik. Atiku tratapan lho kan. Ora, wis ora ana saiki lagu kuwi wis ora ana. Rasaku kaya ninggal jejabang ngono tepi ning Balumbang, deg-degan ora karo-karuan. Ning apa ya, Lung? Wis ta, rasa ngeyel. Nganggere kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek Raja Sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar, terus mangane ora keteteran kaya ngene iki gak asa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya grus awakmu saya kuru. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Cangkem dungkulmu mlocot aku ndelonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong Dawra karo kowe? Rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa gak? Mbuh. Oleh dodok seru banget. Tangane sajake ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame. Togok. Togok. Wow. Sama nang jero ora wa? Kok kaya suarane Bagong ya. Lho, dipethok kono. Wah, ponakku tekan kene iku gak impene eneng apa-apane ya, Lung. Wis ora san dadak werna-werna. Tan samar pamoring sukma sinokma ya winayu wingasepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup. Sik lagi tak buka. Weh, boyo cengelmu kuwi. Wategek. Sing metu cangkeme sik. Nak kira nek ngingu boyo. Ngopo? Ana wigati wae. Ya tengko jero kono. Wah, Wategek sehat. Ya pangestu mule. Semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh.
Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Ngopo Gong? Asowan Watagok wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wae. Aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge kuwalik jeneng wong utangi ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ngono ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watagok. Eneng ngopo iki? Gong. Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watagok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi, waduh. Dwi apa? Loro goblok. Wo. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watagok. Watagok kok ora layat. Lho. Ana apa Gong omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu ya, Gong. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Ha wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhoke nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Mlayu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petro ya iya. Padha lara wae. Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang Kayangan. Lho, Kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane critane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. Heeh. Hah. Aku ki entuk sasmita iso rancak lek ku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah bapak terus matek aji weling pameling ngrawuhke Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita iki kowe karo bapak karo Bathara Guru iki dadan sekondhok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok padhe. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Oh. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaratnya kudu wonten pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Bathara Guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Bathara Guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Bathara Guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocar-kacir. Lah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Bapak terus nang arepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat.
aku wae gawanan ning kayangan. Gareng ya ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra ya ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah, iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwa Togog ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa Togog ora Tejamaya to? Kuwi rak tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok iki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan ijen. Ngamuk nang kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu apa? Udu. Kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Tak keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, kowe ora iso mati. Ha iya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Kowe nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togog, cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ha iya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu ae, Gak. Aku pengen anu to. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep mubeng-mubeng golek temon. Oh, cah edan ora. Lho wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Sari ya, Gang. Wis bacut metu kok sori. Edian. Panganane batang apa ya? Ambune kok kaya ngene. Hei, guys. Wis tak suwunke ngersane Gusti muga-muga kelakon ya, Gong. Muga-muga nek wis kelakon mengko ndang munggahane kayangan bapakmu slametno. Nek dadi bagus ora gleleng. Nek gleleng aku wegah tak copot le dadi Janaka. Wis tot. Sak jeblok wetenge gok. Wak gogohi cangkem. Ya wis. Patang cangkem kok patang dim. Patang dim dengkulmu mlocot kuwi. Wis. Ya wis tak dongake muga-muga kelakon penjangkamu. Gleleng tenan. Wis kok? Wis. Aku ndek kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis,
Janaka kok biasaan. Tegep. Tegep. Wonten dawuh Raden Janaka. Sing mburi kuwi sapa? Niki Bilung. Bilung. Manten dawuh Raden. Wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar, nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya Tegep. Mbok wae dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe iki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Gok. Gok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegep. Wonten dawuh aku tak munggah ning kajewangan ya Tegep. Engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngompo tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga ya Gok jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah, iwang bikulun naradu. Kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang. Janaka jangan nongko. Kae sambel enak bae lho, Bro. Sumpah mikir panganan ki to. Jangan nongko kae sambel kok nganggo kerupuk. Wah, nana. Brutu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra, Gok? Ora. Ora ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya Tegep. Wis gek mangkat. Iwang bikulun naradu. Iwang bilung Bathara Guru kok narada terus aku kenali apik ming karo Narada. Iwang bikulun Kanika putra, Iwang bikulun Bathara Guru, Iwang bikulun Bathara Brahmaya Madipati penyarian. Gak, penyarian Pak Carik? Wudu. Dewa penyarian kok Pak Carik? Kula ingkang sowan bikulan. Janaka apa? Tanda ketak ketun tandang, ketak tenun tanda, ketun tak tunung bilang, undang, lang tanda nak tunung bilang, tanda lang tu, tak kuntak, jadi tak tanda, tulung tak kuntak, tulung tak tanda, tulung tak kuntak. Wah, lali aku Janaka e.
gelar pandhan moncar non lir kekonang surem sorotekan padang Guru, wis aku saiki mengkari manut. Monggo aku tekan kene ya. Kowe terus dawuh karo aku lungguh dhuwur. Kakang menika kadang kula werda. Kula kedah ngabekti dhateng Kakang Ismaya. Mau kowe muni yen to ana titah ning jagat ingkang ora gelem nyembah. Karo kowe mung siji-sijining titah ya kuwi Semar. Aku wis ngrumangsani luput, aku wis ngrumangsani kleru. Lah kok dadi saiki kowe ngendika kaya ngono iki sirmu piye? Monggo Kakang ngemuti pinten-pinten. Lelampahan ingkang sampun kula sandhang. Kakang Ismaya kula aturi lenggah nginggil. Kowe ora pasang walat? Mboten Kakang. Ya syukur. Aku melu seneng. Dene wis tinar buka rasamu. Kowe iso sumingkir saka rasa gedeng keburu sengit karo kadangmu tuwa aku. Malah saiki tekan kene aku mbok mulyakake. Para Guru, aku ngaturke panuwun. Mboten dados menapa Kakang, dawah sami-sami. Syukur-syukur Di, menawi panjenengan sampun nemut Purwodaksina. Kula nderek bombong, kula nderek marem. Wontene kula nderek bingah. Jangan dika Adi Prabu Bathara Guru nglenggahi minangka dados kadang tarunanipun. Inggih menika pun Kakang Ismaya, Kakang Naroda kasinggihan mekaten. Inggih. Kakang Ismaya. Piye? Ngemuti. Saestunipun menapa ingkang kula lampahi wonten padukuhanipun Bagong nalika semanten sayektos menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Namung kinarya abang-abang lambi iki mawon Kakang. Kowe iki senengane ngedeg-degi karo wong tuwa. Mongko wiwit budal saka pedukuhane Bagong rasaku wis ora kepenak. Lah kok dadi saiki kowe ngaturake pangendika sing kaya mengkono ingkang manem Brama manuhara karo atine kadangmu tuwa. Inggih. Malah samangke Kakang Semar sasampunipun rawuh wonten ing Kayiwangan tumunten badhe kula tanting. Piye? Arep tok tanting apa? Menapa Kakang Semar tasih kepengin dados nalindraning para dewa? Lah tek ngono pandangonmu krana menawi Kakang Semar tasih mbetahaken kul panjenengan menika dados nalindraning para dewa, kula badhe lereh keprabon. Kanalindran Kayiwangan kula caosaken dhateng Kakang Ismaya. Wis ora Bathara Guru. Wis matur nuwun, mbok gelem Pak engko aku tak dadi dewa. Dewa sapa? Dewa Nala Garib. Tugase nagihi utang-utang. Kowe aneh-aneh ora mbok ya wis rasa dadi dewa wis ra apa-apa wis ngene iki wae. Aku ngaturke panuwun Bathara Guru. Inggih Kakang mboten dados menapa saestu. Kakang mboten purun dados nalindraning para dewa. Wis matur nuwun. Mila kamanunggalan antawisipun ingkang rayipun Manikmaya kaliyan Kakang Ismaya menika badhe kula sugata. Tok sugata apa? Karepmu piye? Badhe kula caosi dedaharan. Kejawi sak pirangan dedaharan menika kula wau badhe kula paringaken Bagong. Nanging kula ngertos Kakang Ismaya menika sak sampunipun dados titah tiyang rahapi. Dedaran ing sampun kula caosaken dhateng Kakang Ismaya Kakang. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah terus sirmu piye? Kula badhe nyaosaken
Pelemertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala dhateng jengandika Kakang Ismaya. Lah nek kuwi karepmu aku mengkari manut wis mangsa Baranga Indra luntun timbalan. Wowoan kayiwangan ingkang wis ulun cawisake larapno ngersaning wong atuwa kita Bathara Ismaya dadi ngestakaken dawuh Patuko Iwang Pada Pukulun. Semare koten prayitna semuriris menika Kakang monggo sak mangke kula aturi angrahapi. Dalah Kakang monggo lho dipun rahapi pasugaten ingkang kacaosaken wonten ing madyaning kayiwangan menika sampun ngantos wonten wigih ringa-ringa sampun ngantos wonten sangga runggi salebeti pegali Patuko jengandika Kakang Ismaya. Suralaya menika kagunganipun Kakang Semar iki kagunganipun Kakang Ismaya. Naradaya. Ayo Pak gecek-geceket weteng wis kemrucuk kaya ngene. Ya Pak yo. Gecek-gecek wis dimanggake kok. Ayo guys dirahapi gek engko gek mulih ning nggone Bagong karo nyangking Pelemertangga Jiwa Jambudipun Nirmala Bagong kasembatan. Iki tenan apa piye? Saestu Kakang. Nek ngono matur nuwun. Ya ora ketang icep-icep sithik-sithik. Tak ngrasake kaya ngapa rasaning Pelemertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, Guru. Ayo terus. Yo. Wis rek. Mangung siring sata Kurawa Kambaung gesro katite merut layut sagung Praratu Sang Swatama ing menika Kakang monggo sak mangke kula aturi angrahapi. Dalah Kakang monggo lho dipun rahapi pasugaten ingkang kacaosaken wonten ing madyaning kayiwangan menika sampun ngantos wonten wigih ringa-ringa sampun mantos wonten sangga runggi salebeti pegali Patuko jengandika Kakang Ismaya. Suralaya menika kagunganipun Kakang Semar iki kagunganipun Kakang Ismaya. Naradaya. Ayo Pak gecek-geceket weteng wis kemrucuk kaya ngene. Ya Pak yo. Gecek-gecek wis dimanggake kok. Ayo guys dirahapi gek engko gek mulih ning nggone Bagong karo nyangking Pelemertangga Jiwa Jambudipun Nirmala Bagong kasembatan. Iki tenan apa piye? Saestu Kakang. Nek ngono matur nuwun. Ya ora ketang icep-icep sithik-sithik. Tak ngrasake kaya ngapa rasaning Pelemertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, Guru. Ayo terus. Yo. Wis rek. Tan Prayitna Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten Pelemertangga Jiwa Jambudipun Nirmala ingkang wis pinaringan wisa racun das bluthak ingkang niwasi sanika dupi den Dardining Kyai Nayantaka Kelurahan Garing Tuwin Kelurahan Petruk dangu sangsaring dangu dadi ambaliyut netrane krasa ngantuk parandene sak mangke dawah kalenggak Kelurahan Semar Kelurahan Garing Kelurahan Petruk ora eling Purwadaksina kaget Iwang Mikula Narada. Kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Nuwun sewu lho Di. Mboten ateges kula badhe wantun kaliyan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten. Namung kula nuwun sewu lah kok mekaten kedatosanipun.
Jengandika tinggal tulus lahir batin ati lan lati makarti yang depan Paduka maringaken wujuding Prapertangga jiwa kalian Jambudipana Nirmala ning sareng Kakang Semar lan atmajanipun ndahar wujuding pasugatan ing sampun Paduka paringaken. Lah kok kahananipun kaya ngaten menika pripun tadi? Panjenengan kok mboten metang lelampahan ingkang badhe dateng menawi panjenengan mentala dateng ingkang kadang piyambak menika dos pundi? Kakang Narada, apan menika ingkang kula jangka. Yektos Kakang Ismaya mboten ngertos dhateng legetaning manah ingkang rayipun Manikmaya. Kula jangka pejahipun krana sak mangke wit seprika dumugi sepriki. Kakang Ismaya menika satunggiling titah ingkang mboten purun nyembah kelawan pun Manikmaya. Mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Paukumanipun kedah dipun musnahaken saking rumahing bumi kreping langit. Walah dalah. Sampeyan bibiti perkara. Sampeyan ingkang mbabar bathikane nek ora iso ngrampungke. Nek wonten apa-apa mangsa nggo dhewe di kula mboten melu-melu. Indra wonten timbalan. Kakang Semar Garing lan Petruk ingkang musek tengah mati. Tegese wis nandhang sekarat. Mara gage boyongen. Para Paduka badhe dipun papanaken wonten ing pundi? Ora usah mbok menehi papan ingkang minulya, papanna pinggiring candra dimuka, tegese pinggiring kawah. Samangsa ulun sarta Kakang Semar Garing Petruk wis tekaning pati, mung karing glundhungake cemplung ana ing telenging kawah. Nggih, ngestaken dawuh Paduka Rama Pukulun. Dadi kaya ngene kanan kayangan peteng dedet limengan katone padhang ning paningalipun ingkang raka sampun boten saged nyawang menapa-menapa kula namung nyawang kawontenan kayangan ingkang peteng dedet kebak angkara murka ingkang dipun tuwuhaken saking pakatinipun Nadi Pramesti Bathara Guru ingkang pranyata sejatosipun minangka dados panutaning para titah ning lha kok menggok dalan pakatinipun menika dos pundi Kakang Narada Kakang Resi Ratri Kendel kemawon menika perkawis kula Kakang Narada mboten satumut-tumut. Lah pancen menawi wegah napa warah nampik pitutur becik. Nek wis duwe karep lajeng kados mekaten menika. Dos pundi lampahipun? Kula ingkang badhe tanggel jawab Kakang. Nalikane raing wong wong sirup kok ya sirup. Nonamit pasang teratak Kalimantabe linepatno ing ilo duni dumawaing tawang towang Pukulun. Kula ingkang wayahipun Raden Janaka ya Raden Sarmadi ya Raden Arjuna ya Parto ya Krama ingkang sowan Pukulun. Wong Mastuna musidam sekaring bawana langgeng wayah ulun Janaka mekaten inggih. Arjuna wonten dawuh Pukulun. Apa wigatine kita sowan? Pukulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Janaka ulun tampa. Pangestu ulun tamanana ya Janaka. Kula pundi ngejimat paripindhayan ing kasantosan Pukulun. Lah, kita sowan ijen ora nganti karo garwamu. Sembadra piye? Nembe umbah-umbah Pukulun. Mila mboten kula ajak. Iya, lah ora ngajak
Sembadra ya ora apa-apa. Sri Kandi dijak. Sri Kandi nembe les. Les apa? Les nyupir Bugulun. Alah bocah pancen ya pinter-pinter tenan. Dipun dangu Janaka wonten menapa? Janaka kula wonten dawuh Bugulun apa wigatine kita sowan? Bugulun tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna menapa inggih kepara saestu leres bilih Panakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang Nalagareng lan Petruk katimbalan sowan wonten ing Kayuwangan Bugulun. Iya dasar kepara nyata. Apa to sebabe kita nyuwun priksa babagan kang kaya mengkono? Amargi ngaten Bugulun. Menawi Janaka kecalan Panakawan bebasanipun wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Sampun boten wonten ginanipun Bugulun. Mila kula nyuwun konduripun Kakang Semar Nalagareng kelawan Petruk. Menawi Bugulun boten ngeparengaken Bugulun rawe-rawe rantas malang-malang putung kulas napa jenenge Bugulun kula aturi sedya ajang ingkang jembar sekul ingkang kathah kula mboten ajeng ngrangsang keprabon wonten ing Kayuwangan Suralaya. Bugulun Bathara Guru, Bugulun Bathara Guru, Bugulun Bathara Manemaya. Arjuna kemewat ucap kita kaya wong ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang. Kita wani nyumbari marang panguwasa ulun. Apa kita ora wedi mati? Bugulun, mati urip menika gumantung dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Kula mboten ajri pejah Bugulun. Menapa ta sebabipun kula mboten ajri pejah? Krana kula mboten saged pejah amargi kula mbeta werbing. Kakang Trada kok gumujeng. Mboten apa-apa. Mangurusi dhewe. Sampeyan ora kena dikandhani kok sampeyan ngurusi urusan kula niku perkarane apa? Pun niku mangurusi dhewe. Yen ngono kita ora wedi mati, mboten Bugulun. Yen kita njaluk Kakang Semar, kita ulun katutake dosane. Sumangga Bugulun, kula mboten badhe ajri Bugulun. Ulun tibani guntur geni guntur angin. Kelakon dadi sarana sirna kita Janaka. Monggo kulun kula aturi nindhawahi guntur geni guntur angin Bugulun, guntur geni guntur angin. Sirnakna Arjuna dina iki guntur geni guntur angin. Kakang Trada punapi? Guntur geni guntur angin mboten tumama. Ora taya kowe rasakno. Mongko nek ora gelem balekke Semar Janaka mesti ngamuk. Ya ngono Janaka. Betul. Wis muni bentul kuwi ya. Mongko wis ora metu saiki. Wis ora ana sing dodol. Biyen keseneng aku kuwi. Menapa? Sampun kula mboten ajeng melu-melu kula aturi gagas perkawis menika piyambak. Kita ora temama guntur geni guntur angin. Arjuna mentas meguru menyang endi? Wonten ing Visipul Bugulun. Kita kok dadi digdaya ora jamak. Mekaten Bugulun dos pundi urun ora bisa nglebur kelawan jeneng kita. Bugulun gelem anupurun mangsulaken Semar saat majanipun menapa mboten? Semar wis ulun sirnake. Kepripun Bugulun? Semar wis ulun sirnake, tak papanake ana ing tepining Candradimuka jagat Dewa Bathara Bugulun.
Pukulun Bathara Guru kebangetan panjenenganipun Pukulun Mentala dhateng Kakang Semar Janaka mboten namakaken Pukulun kiyat nampani Kyai Pasopati kula meguru kalian panjenengan Pasopati ulun ingkang maringi tak balekke karo sing duwe tiban Kyai Pasopati lan pusaka kula ingkang kathah sanget menika sampun kula beta ngagem kronjot wonten ngajeng mriki kula ngamuk wonten ing kayewangan Kakang Rada kados pundi monggo panjenengan ora mlayu ya ketiwasan tenan lho Di Pukulun kok nata ulo. Dikira aku ora weruh apa piye? Iki ngapa to kok sandangan kaya ngono kuwi? Pukulun, pukulan-pukulan dekulmu mlacet. Kowe iki ngapa karepe? Sampeyan ngerti kula? Ngerti. Wah, bajigur iki. Biar kene digawe santai, Bu. Ngerti yo? Ngerti padake ora ngerti ora. Diwas tak alus wangun ta Pukulun? Wangun ning ya suarane anu kekasaran. Mboten Pukulun. Pukulun. Iya. Bathara Guru melajar Pukulun. Doyak. Dos pundi doyak? Nek ora ngoyak, arep ngopo? Kula kepengin ketemu kali bapak kula. Sapa? Bapak Semar. Kali Mas Garing, kali Mas anu Petruk Pukulun. Bakang Pak Petruk? Petruk. Bakange nendi? Lah niki. Ah, cahe dian ora. Iki sing nyandangi ngene sapa e? Nun. Sing nyandangi kaya ngene sapa? Siwa Togog Pukulun. Wah, Togog kaya ya ngewangi adine iki lho. Bapakmu nang pinggiring Kawah Candra Dimuka. Mau sire yen to bapakmu wis ora eling arep dicemplungake ning Kawah Dening Bathara Guru ning bejo kowe keteka Bathara Guru mlayu. Bapakmu tulung ana dhisik, tulung ana monggo dhek ning apa-apa. Mekaten Pukulun nyuwun pamit nyuwun tambah pengeti. Karataya. Pukulun nyuwun pangapunten. Telapukan kula kemedunen Pukulun. Kemedunen dengkulmu mlacat ora. Janaka keterapukane kemedunen nyuwun pangestu. Kana tepat paranana dhisik. Bathara Guru tasuwunke marang purbaning Wang Mananasa muga-muga kasembadan penjangkaku nirmala waluya temah jati temah mulya merga saka kekuatanku Kakang Ismaya. Ndara. Wah. Ndara. Weh. Oh, ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih, Gus. Sampeyan iso melu jeng nyelametke awak kula. Inggih, Kakang. Matur nuwun nggih, Den. Pun nyametke kali awak kula ndara niku pancen tresna kali ponokawan-ponokawan. Iya ngono kare. Matur nuwun nggih Gus. Nyamet kali Petruk. Kok suwe-suwe meng. Ayo ndara Janaka sajake sayah munggah kayangan ki dhuwur kok ya terus. Ah iya. Sampeyan kok dugi mriki. Ngegrep. Janaka kok ngegrep ki model pundi? Ya mbok menawa Janaka saiki wis modern ya iso to milenial. Wah iya. Kakang Semar. Kula. Kowe kok arep dipateni Bathara Guru. Nang opo, Kakang? Kula dianggep luput. Dianggep luput. Nggih, mergane kula ora tau gelem nyembah kali guru, ora tau gelem basa karo guru.
Lah kowe mlebu ning sekolahane Bathara Guru apa ora? Mboten. Ya jane wis ora apa-apa. Nggih. Terus kowe dipateni. Nggih, diapusi kali Bathara Guru kon mangan pelemper tangga jiwa jambu diponirmala. Ning jebul wis dinahi racun. Nganti kula ora eling, Galeng ora eling, Petruk ora eling. Sok menen nek mangan ki ora waton mangan. Ditelitit. Oh, prapun, Den? Ditelitit. Dinapake? Ditelitit. Ditelitit. Aku mburi ditambahi teh dhewe iki lho. Diteliti kok diteliti. Oh, dipeniti. Ojo gampang diapusi ya Semar. Nggih. Aku nek kelangan kowe aku ora iso Semar. Lah piye po ngontrak ning kene wae. Sik Pak, sik. Sik mundura. Piye to? Mundura. Dara Janaka. Apa kaget aku bajigur iki? Ngandel ora. Janaka digetak kok misuh-misuh. Asem e. Sanjake. Sapa reng duwer ngono? Aneh-aneh ora. Asem iki konangan e. Ireng gleleng lho. Gleleng aku mau sadurunge munggane kaya entuk cewek 3. Waduh. Elek kabeh. Wah. Ayo wis nek elek kabeh ora. Ngapae gak? Aku nek ora carane ngene iki. Kowe iki sapa iki? Bagong ngono kok. Weh, setan. Weh. Wadut ora. Wong tuwa nggo dolanan. Aku iki sing goblok. Wong kena suarane kaya ngene kok percaya nek Janaka. Janaka karo kasatriyane dhewe kok lali iki. Iki nek dinggo mer. Weh, wadut ora. Ora tak slametke. Kowe kok iso dadi ampuh. Ampuh, aku dhewe ya ora ngerti. Aku mau ditibani truk pusakane Bathara Guru apa? Guntur. Guntur geni, guntur angene ora apa-apa. Monggo sekolah sirahe mestangane Bathara Guru blodor. Aku nyakon nyamber aku ora gelem. Oh, aku gleleng aku, Pak. Aku top saiki bengi. Terus Bathara Guru tak getak. Kowe kudu mati saka tanganku mlayu. Ning iki kok aku deg-degan. Deg-degan piye, Mas? Engko nek Bathara Guru tekan Ngamarta, ning Ngamarta mongko Nanandara Janaka. Bathara Guru wadul karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kayangan Janaka ngamuk. Janaka sing nang kono krungu. Kowe goleki Janaka. Mbok cangkeme sing apik, Mir. Kowe nek gawe rencana senengane ngedeg-degi ae. Gawe rencana liyane sing nyemelangi ning apa to? Iki rencanaku ketoke kok kaya ngono. Wah, cilaka iki. Iki nek ora goleki togok salin ngrekoso aku. Ora usah salin, Gong. Pak, malah Bagong ki ora sakon salin, terus dilungguhke ning kayangan. Angko, iki dadi crana engko Bagong nek lungguh ning kayangan Bathara Guru ngirit para Pandhawa ning kono Janaka loro. Mesti Janaka ora disalahke karo kadang-kadange. Aku dilungguhke ning kayangan wae, Mir. Ya. Aku tak bojo widodari. Bojo widodari dengkulmu mlocot. Wong kok angka-angkae. Ayo tak lungguhke ning kayangan. Engko nek guru nggawa sapa wae sing tekan kayangan. Men iso dadi srana kowe bali kaya wingi ngene. Siap. Oh, Janaka kok siap. Oh iya lali. Ayo Kakang Semar tak jenenge Kakang Semar. Janaka nggo dolanan cangkeme Semar. Ayo ning Bale Martiu Kundha Manik. Petro Garing ayo ning Bale Pedukuhan. Martu Kundha Manik. Ayo Kakang Semar.
Aja lara atimu ya. Ndaraku tak lenggahke nang Sela Kandha Warubinangun. Pun kajengipun mboten napa-napa Kakang Semar Ben. Nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Aku sewiyah-wiyah tumindak Angkara budine Candala. Panjenengan mboten klitu kok dipun sirnaken badhe cemplungaken wonten kaca Dripula menika. Menika kula mboten kula mathuk, kula mboten tuk. Ya iya. Sawetara ndaraku Ndara Janaka ben lenggah ning kene. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Putulun nggih Janaka. Wah, diundang kok njur tapa kuwi lho. Kakang Semar. Kula. Aku arep tapa. Nggih, monggo-monggo. Tapa niku mboten kenging dahar ngunjuk lho. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Jenenge padha wae ora. Aja nengkeng ganggu kelawan aku ya Kakang Semar. Nggih. Kuwi dewa sing kaya jog teko kuwi kon lunga. Wis ben sak uni-unine waton. Waton kayangan tentrem sak uni-unimu, Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Iki dewa kok dunake ya men wong Janaka kok dicampur Bagong. Ulun boya trimo Kakang. Iya. Karo ngenteni rawuhe sapa sing dadi srayane Bathara Guru to, Le? Mobang mangaruna kadinetraning Anggarapo sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Koko Prabu kados pundi Yai? Menapa to sababipun kula nyaketaken rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes anglap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrum pukulun semban kula sewu lepadyagung pangaksami ngantos kula tilaring tata krami pukulun bekti kula kunjo. Iya Puntadewa Luntomba pukulun bekti kula kunjo Kresna Luntomba guru hakeku basaku katura Werkudara Luntomba menapa to sababipun paduka pukulun kesesa katingal tedhak paduka wonten ing Madyapada pukulun menawi kapareng kawedaning kathah tumunten kababarna menggah menapa to wigatosipun Puntadewa ora nyana babar pisan. Lah kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahanan ingkang dumadi. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. Nggih wayah ulun. Ulun keplayu saka Kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa Si Arjuna ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Ana ing Kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka Kayiwangan Suralaya nggir. Lah kok dadi saiki Janaka malah ndedheku ana ing negara Ngamarta. Iki lelakon kepiye kahanane Puntadewa? Pukulun semban kula. Pukulun pengayoman kula.
Sang Hyang Jagat Girinata wanter pangandika paduka damel kagiat raos ing manah kula. Monggo klatriyan dangu dhateng Koko Prabu Darma Kusuma iwah Koko Prabu Ndarawati. Sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatriyan Madukara. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger kayiwangan. Lajeng niat kula menapa, gegayuhan kula menapa. Kula namung titah swantah ingkang paribasanipun sampun ngantos nglangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cebul gayuh wulan wuta ngitung lintang. Gegayuhan ingkang boten sak traju sak bobot kalewan kegiatanipun ingkang wayah tartemtu boten badhe kula tindakaken pukulun. Nanging ing menapa Maduka paring dawuh dene kula damel risak kayangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa Arjuna ora ana jamak lumaring ngatasé ulun teka wani ujar lelamisan lawan jeneng kita lan para Pandhawa. Sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun mbuya gawe-gawe. Ulun mbuya gawe-gawe perkara iki nyata Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging kayawangan Suralaya. Wah, ngaku ora. Kakang Mas, kula mboten tumindak menapa-menapa Kakang Mas. Wah, gawe isin. Kurang mukti apa? Kurang kepoma apa uripmu Janaka teko kowe ngobyak kayiwangan. Gawe isine Werkudara. Wah, banting ambyar Werkudara. Sik to. Lah kok ora ngerti apa-apa adine didugang sak penake. Jengkel. Neng negara Ngamarta gawe perkara, neng Paran gawe perkara. Umuk ya dadi cah bagus. Kok sik to. Arjuna ngonten maring adhawuh. Larah-larahe piye? Kapejauna kapedhau dada kula kapendheta manah kula. Kula mboten tumindak kados ngendikanipun Hyang Pikulun Jagat Girinata. Lah, adimu wae omong kaya ngono kok kowe kok sengen karo adimu kowe ndukani karo Janaka. Nek nganti Janaka cilik lara gedhe tekaning mati sing tuna kowe, mongko ngendikane Hyang Pikulun Pramesti Bathara Guru kuwi durung karuwan nyata. Apa ana dewa kok goro? Werkudara. Hyang Jagat Girinata kuwi bola bali lho. Tumindak kang ora prayoga. Wah, Aja kesusu. Ayo, ditiliki kayangan. Wah, janji ora ana Janaka loro. Tegese Janaka iki luput apa sak? Bener. Wah, Janaka dalu ngapura. Binjang Malik menika nganggo hitung-hitung. Bokong digajul sak kayange. Wah, mergo kemerangsang. Ora iso ngampah mangkeling pikirku. Lho iki Kakang Semar kok ning kene? Nggih. Lah ngopo Kakang? Nderekke Ndara Janaka, Kakang Semar Aja Edan. Aku Janaka. Aja ngawur Kakang. Aku Janaka. Hyang Pikulun Narada menika dos pundi? Wis kono, petungan dhisik karena kita kuwi dewa lho, Yan. Dadi aja nganti kekilapan, aja nganti kekilapan. Apa to sababe nganti ana Janaka ning kene? Ha iki gancar-gancare rak kowe tak kandhani ya. Arjuna Werkudara, Kresna kowe aja nesu dhisik. Janaka iki pancen dudu Janaka sak tenane. Merga Janaka iki nyelametke karo Kakang Semar nalagare karo Petruk sing arep dipateni karo Bathara Guru. Mongko dasare ming perkara sepele. Kakang Semar ora gelem nyembah, ora gelem tata krama karo Bathara Guru diluputake kogel kagelan atine Hyang Pikulun Manikmaya. Merga ana titah sing ora gelem nyembah karo Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten Pukulun. Iya.
Tumuli Semar iki mau diracun dening Bathara Guru karo Gareng karo Petruk. Terus Janaka iki munggah ning kayangan ngamuk nyelametke Semar. Mula ya arep dikaya ngapa? Janaka iki sing tak anggap Janaka tenan. Iya, betul. Ah, ngono wae. Bukulun kula menika Janaka ingkang saestu. Ah, buktine apa? Janaka iki kebak lelabuhan. Nek ora lebak lelabuhan dudu Janaka. Kuwi tumrapaku kaya ngono kuwi. Oh lah. Lah dadi kanan kaya kados mekaten menika mergi Wang Pikulun Manik Maya pakartinipun ngaten menika Bukulun. Ha iya wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung perkarane. Kresna wonten dawuh Maragagi Sawangan. Apa ulun ujar lelamisan tegese ulun goroh, ulun boyagara. Sawangen iki Arjuna malah lenggah ana ing Selakanda Waru Binangun. Kresna Werkudara Arjuna ingkang kisirnakna. Nyun mapunten ulun kula sampun nyobi kula kawon. Lho. Apa kita kalah? Kula kawon. Senjata cakra mboten tumama. Apa kita ora keduga malik yaksa ingkang gedhe Kyai Kesawa? Sampun kula wong sarwangsul kula senggol beda ring Kyai Kesawa mboten saged ageng Pukulun. Lho. Apa merga wis tuwa kuwi? Sajake ngaten. Wong menika gumantung dhateng umur kok. Nyatanipun kula senggol mboten ageng-ageng Pukulun. Ya ta Werkudara? Iya. Werkudara apa? Arjuna ingkang iki sirnakna. Wah, aku kalah. Kuku Pancanaka ora cerdas. Gada rujak pala ora temama. Arjuna wonten bar waring dawuh. Apa kita ora nesu? Kita dikembari. Kudune kita iso mateni karo menungsa iki. Nun mapunten Pukulun, pusaka kula mboten tumama sedayanipun. Arjuna Nun adawuh. Wah, loro kabeh semaur. Kita aja ngleleng pacakmu gembela sirahmu. Apa dume Pandhawa ora keduga mateni kelawan jeneng kita? Kita iso ngulun ngalahke kelawan jeneng ulun. Ya ngono apa piye? Ulun. Pukulun. Wah, lali. Terus alus mboten nginten babar pisan. Kula namung kepengin setunggal kemawon Pukulun minta maaf. Kalian Kakang Semar kalian Lolo Garing lan Petruk ingkang sampun paduka racun lan badhe dipun cemplungaken kawah. Menawi paduka Pukulun boten kepareng nyuwun pangapura dhateng Kakang Semar lan Garing Petruk. Taunana Windanana kula boten badhe mandhap saking Selakanda Waru Binangun. Lho, yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Ket wau pun wani. Napa sampeyan lali? Kula aturi namakaken Guntur geni Guntur anggen Pukulun. Cestri Sula kula mboten aji. Monggo kula aturi namakaken Kresna kepiye? Lah semonggo, monggo. Nek paduka Pukulun mboten nyuwun pangapunten dhateng Kakang Semar kula kinten Janaka ingkang wonten mriku menika badhe ngamuk. Mongko nek ngamuk Janaka menika wah nyemelangi lho kejawi digdaya. Janaka ing wonten mriku niku nek ngamuk nguyuh sanggon-gon. Ya Janaka ya. Betul sekali. Mumpung kula lagi gebelet Pukulun. Napa badhe wonten jamak limrahipun kayangan kok pesing. Aduh cilaka iki kepiye? Iwon, sampeyan niku ya Kakang Trada malah mbelani dhateng Janaka. Kula pun matur to. Narada niku ora kewengku dening Bathara Guru. Nek Bathara Gurune tumindake elek, Narada arep melu sapa-sapa niku dados purbawasisaning Bathara Narada. Saniki sing tak anggap bener niku Janaka sing niki kok. Iso nyelametke Semar, nyelametke Garing, nyelametke Petruk. Mula kula ya melu karo Janaka niki ora tak dianggep dadi pujangganing dewa ora apa-apa. Waton Janaka niki sih gelem nampa paswitan kula wis tentrem. Ya Janaka ya. Iya. Pukulun Narada. Ngelih tenan aku.
Janaka kok sambat ngelih ora. Wis mau ora mangan apa aduh bulan rada goleke siomay. Wah. Ayangan kok ana siomay barang iki. Piye perkarane aneh-aneh ora. Lajeng kula kedah kados pundi Pukulun? Nyuwun ngapunten dhateng Kakang Semar. Kakang Ismaya, piye? Kula nyuwun pangapunten, Kakang. Wong njaluk ngapura kuwi gampang nek diucapke. Ning aku wis tau omong to. Apik-apike wong ki nek nglunggana keluputan ora bakal mbaleni lan nyuwun ngapura. Kuwi apik-apike menungsa. Dadi sakai keluputanmu marang aku menehi ngapura. Aku ora arep duwe rasa apa-apa karo kowe. Ning mbok njaluk sesuk aja tok baleni. Kowe iki dewaning para dewa. Kowe kuwi manik maya, kowe iki mustikaning dewa, ditulat ditirokke dening para titah sing urip ana ing jagat. Lah nek pakartimu kaya ngono kuwi, jagat arep dadi apa coba aku tak takon. Inggih, Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten tenan lahir batin. Nek nganti kowe isih duwe ana rasa mangkel karo Semar, piye? Mugi sak mangke kula nampi pidana saking Sang Hyang Asih Prana, inggih Sang Hyang Bathara Wenang Kakang. Manik Maya gandeng kita nyebut lawan asma ulun. Mula tumuli ulun metu saka kancing gelunge Arjuna ingkang iki. Ulun mung kepengin nekseni apa kang dadi ucap kita. Dadi kita aja enak-enak apa ingin dadi paseksene ucap kita ora mung titah ing mapan ing Janaloka kayata Kresna Werkudara, Semar lan sak piturute. Nanging ulun uga nekseni marang apa ingkang kita ucapake. Yen to ulun ingkang wis nekseni, kita ora bakal sak kepenak kita pribadi nggone wis wani sumpah lawan Kakang Semar utawa Ismaya ya utawa Semar Badranaya. Nggone wis kita gendak sikarana ing jagat. Guru, wonten paring adhawuh. Coba to saiki pitungan. Semar ku wis gelem dadi titah, wis gelem dadi pamomong, uripe sarwa rekasa, uripe sarwa prasaja, dadi wong mlarat, dadi kawula. Kita dadi dewaning para dewa. Apa kita kepengin ngrasake urip kaya Semar? Ya ngono apa piye? Yen upama tenan kaya mengkono, ulun walik Semar ingkang dadi dewaning para dewa, kita ingkang dadi pamomong. Ya ngono apa piye, Guru? Aduh, Pukulun. Mboten Pukulun, kula sampun ngakeni kalepatan. Kula sampun tobat Pukulun. Ayo kundur. Lan kita ndak jaluk tetepo ngesti marang kautaman ulun kundur makayangan. Ulun ulatake saka ngundaran Dribawana. Janji ana ing kene kita isih gendak sikara karo Semar lan para Pandhawa. Ulun ingkang mboyan nrimakake sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Pukulun. Kakang Narada, menawi niki kula sampun nandhang kalana ndodha ing kalepatan. Kakang lajeng Janaka menika sinten? Janaka? Janaka? Ora edan lan kok. Kelakone kok werna-werna to ya. Kabeh do omongan kok malah turu saiki. Janaka wonten Prabu Pukulun. Ora ta ya suarane arep lali. Ayo bali kaya wingi ngene. Iwang Prabu Bathara Guru wis ngapura karo bapakmu lan nyuwun ngapura karo bapakmu. Inggih. Bapak kula Rama Prabu Pandhu Pramuka. Syukur kowe ngunake Pandhu Pramuka diatungi jotos karo Werkudara. Sak penake dhewe. Nggih. Ayo salin, salin.
Mengko pelemper tangga jiwa Jambudipun Nirmala teka mudhun ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun inggih ngestakaken jawab. Halo. Bagong. Nggih. Ora saya kayangan kok digawe geger karo Bagong. Lah rak tenan to wis ketok saiki. Wah, caidan. Bagong. Nun. Lemun cilik sandangan Janaka nendi? Oh sing dandani togok Ndara. Mas sakniki kula wis wujud kaya ngaten. Weh, Sinuwun Darawati barang nih. Iya Bagong. Wah. Kok tekan kayangan? Lah iya nusul kowe, aku kan tresna karo kowe. Omong muni ngono mesti ada apa-apanya. Ora mungkin omong terus kok ndak ada apa-apanya enggak bakalan mingkun. Mungkin, mungkin. Kowe Ndara Janaka barang. Iya Bagong. Kowe meh wae tak pecah sirahmu. Dadi Janaka sakarepe dhewe. Nggih, rencana ajeng teng Madukara ya. Arep ngopo? Ketemu Sembadra. Wis rasa nesu, rasa nesu. Wong dibedoro Bagong ngene kok nesu ra. Mer. Sing urip kowe Mer. Lah ora ana aku modar kowe. Oh, matur nuwun ora kowe. Iya matur nuwun, matur nuwun. Caidan, matur nuwun. Asem e. Oh, bar nggo sisi salaman. Segu paumbel ta. Ben ora ngono ndak tuman wae. Pungkulun Bagong. pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ulun paringake kelawan jeneng kita. Matur suwun nggih Pungkulun. Iya Bagong. Jarene arep ngekai 12 kilo. Us. Kuwi wae nek ming dienggo tumbal sithik wae Bagong. Ngono nggih matur sembah nuwun. Iya. Wis gek mudhun ana ing jagat Kakang Semar, anak-anak Kakang Semar dikanthi wonten ing jagat. Iya. Barang nggih? Iya Bagong. Tenggen kula. Ngapa? Lutisan. Belum pertangga jiwa Jambudipun Nirmala leleti sambel. Lut. Wah, jos. Bagong, Nun, jare dienggo tumbal. rak wau. Ketok enak ini mateng nih. Engko nek njaluk pelemene aku wis gah Njalukke, warga tumbal kok arep dilotes ora. Nolo gareng dalem nggih mbolo apa pelem. Kok kita ya nggawa Opek dhewe kok. Ora apa-apa to Bapak ya melu duwe kok. ya wis ora apa-apa. Sik. Petro nun nggih mbolo apa jambu. Kakang Rodo kok sami nggopek piyambak-piyambak. Panci kula tebaske. Oh. Kakang Rodo semati-ati pukulun kula nyuwun pamit. Arjuna aja kaya bocah cilik ya. Penonton ki mesti sok ketipu ngene iki lho. Urung rampung wis do kondur. Asline iki lakone ijik dawa. Engko nek mbane do ora presa aku wis semelang ki. Wis do menyat saka pelenggan dhewe-dhewe. Ya Pak ya. Iya. Iya. Mula dielekke. Aja nganti kondur. Mergo iki perkarane isih rumit-rumit. Le mendem pelemper tangga jiwa piye?
Lek gawe tumbal piye ora perlu dipikir to, Pak. Heeh. Ning aku matur nuwun. Muga-muga desaku ayom tentrem ya, Pak. Iya, Bagong.